Ayo melayu. Aku iku mekane dolan adek. Iku iku. Iku nemo. Nemo. Ayo nak. Igeri, igeri. Gak keri tapi. Ayo nak. Ndang e Tita rek. Ayo Tita. Apa rek? Eh Tita, Tita eh. Hei. Hei Tita, deng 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 deng. Hihi. Ayo rek, ayo. Ayo nang romo nene. Nene. Ayo. Eh, ayo uper. Ayo romo uper iki. Iki. Cek din, cek din. Ayo Mas, nene ya Mas. Nene Mas, nene Mas, nene Mas. Nene Mas. Nene Mas. Ih, keri-keri. Ayo, ente. Iki. Enak rek. Jalanan rek. Ayah ya mudun lemah ya. Ya ya. Mudun lemah iki ya sandalan. Sekusek ya. Keri ya. Ih. Bukan lungga wes. Enggak, enggak. Ayo Mas, iki Mas iki. Mas Pate. Ade. Ade. Aja ade gede jalan disotek. Ade. Ade gede dalan. Ade gede. Lah aja kena isi nare nak. Ini, ini nak. Ini ade. Main apa harga? Kesana nak. Apa iki? Seneng pula. Ya blangkone iku lemas tok nggo. Lah kata jek. Turun ke dalan nggo dole. Tidak. Apa? Wela. Aduh.